Rame-rame foto lari pagi Joko sekadar batu. Gawe sepatu pakaiane rapi. Kate mlayu kok tambah brai, ambune wangu lambe dibekesi. Metu-metu lewat lawang puri, gone njopo ono sing Kocak mlayono emong sepi supaya gak ono sing ngerti. Lajeng peteng wis kangen. Tambah melona kandang sapi. Tambah main petang wis ora diurusi. Langsung bocah.
Cekap semanten Alah deh, gimana udah iki? Duh, kapan enak iki urip? Lapan, bari wani wong gedeng yo. Ngawurak tak ono kang gendeng. Jenenmu. Bar, ini yo. Sembuh dong, umumnya wong lanang serba salah. Umuk sithik salah, gak umuk gak bahaya ta. Makan ta kalau bojo iki sing loro. Apa kalau bojo maneh? Wow, dah kon iku tong. Cicak kok ngene nang loro. Wis coba-coba bojo, aku wis golek bojo maneh. Senangnya dalam hati. Bila beristri dua. Iya, Yan. Etan gonimu. Jenenge edan ada iki. Wis bisa etan-etan. Ayo delok seminten etan. Iya, saya. Aku iki yo. Ing latah Trenggalek sisih kulon, katentremane masyarakat keganggu dening para begal sing mapan ing tapel watese alas Ponorogo. Kang Mas, Ana apa to, Dik? Bisa grusu. kula miring kerusuhan Kang Mas ing Ponorogo sisi kulon. Kerusuhan apa to, Dik? Ing tapel waris Ponorogo ana begal Kang Mas sing ganggu katentramane para warga. Dadane rasa dicarne. Mula aku kudu gawe sayembara. Sapa wae sing iso mbasmi begal ing wates alas Ponorogo, bakal tak wehi apa wae sing dikarepke. Nggih, terus Kang Mas. Para warga wis krungu yen ana wara-wara teka adipati. Yen sapa sing bisa basmi begal diwehi apa sing dikarepne. Emban, apa? Emban, Ana apa toh? Kowe iki ket mau tak celuk ikut opa. Apa sih? Ora, aku kok pengin kuwi lho, sing kuwi. Apa to, Ban? Oh, alah iki to, Ban. Ya pepean kok aku sak njaluk bapak maneh kok. Ban, kowe krungu apa ora? Krungu apa to? Desane dhewe iki ana begal. Aku wedi nek aku dibegal. Alah, rasa wedi. Ana aku ae kok. Halah, gayamu ban. Sisi to, Ban. Kok aku ngrasakno sing kriyo. Lo lamban, seger-seger ya, Mbak? Iya ya Mbak, seger-seger. Mau ora pesen apa wae ya, Mbak? Akeh Mbak anak sayur seger-seger daging ayam wis akeh pokoke. Ya wis tuku ayam saya, Mbak. Lo entahlah, Ban Putri kan mbak cari ae wa. Nani nggak klambi glamor simer. Wis ngawur Mbak niku, mbane para warga Sumenggala, Jawara sampeyan diwedeni nang kabupaten iki lho. Loh, iya ta. Waroke ae nani nggak kau sederhana, mosok mbane ngalang-alai. Ya wis ngene iku. Bu, iku lho. Kalau sama kilat nang kudu emas. Lah terus apa lah sapa kowe? Iku lho mbane warok Sumenggala. Ngapain? Jangan wae dan tenan dadi mban kok sok kaya ngono ya. Nggih. Kumpul semua sudah seger mbak ini. Monggo dipenjetakan sayurnya seger-seger. Sakmarine blonjo, mban-mban mulih ing griyane warok Suramenggala. Mas! Sama kowe. Rasa kakak ngomong, serana bondomu. Bocol ke ora? Sapa kowe? Aku, Warok Suromenggala, saka Kadipaten Trenggalek. Oh alah, jadi ini kowe to begale. Hahaha. Warung kok cilik pemriti koyo kopil. Lu coba deleng cilik enak yang sisine iki wis gak mandi-mandi. Ayo. Lho lah aku sik aku. Oh, cocok Ayo. iki kan. Lu langsung ae. Kowe ngalih ora teko Kadipaten iki. Kowe tak pateni. Ngalih. Mas Broto, Lah, iki lho sing tak andeni. tuwes semono suwe ora petok. Najane aku kangen lho karo sliramu. Yo dik padha aku nempet pengen betuk awakmu.
Mas, cuacanya apa ya? Iya, suasananya cerah banget kayak cerahnya wajahmu. Amat protoan nono wae. Dik, suwe rapet tok awakmu, nyawang pisan kok malah mumet. Loh, kok mau meto? Iya toh, amarga aku ra kuat nyawang seliramu. Alah, ngono ta. Dik, aku pengen kenalno awakmu, nak bapak lan ibuku. Nanging kadipaten isih rusuh amarga para begal ngersake warga. Ya mboten napa-napa Kang Mas. Kula bakalan ngerantos. Ya saya Dik, tak terno. Ayo. Kang Mas Adipati, kula badhe matur. Matur apa, Dik? Kang Mas Raden Subroto menika sampun dewasa, sampun titi wancenipun bangun Bali Wisma. Punapa Kang Mas sampun duweni kagungan priya tunestri sing pantes kanggo calon garwanipun Raden Subroto? Kurung, Dik. Apa ya kowe wis nemuke calon gawe Raden Subroto? Kula nggih dereng Kang Mas. Piye Subroto? Apa sliramu wis duwe calon? Bareng matur Ibu nuwun injih Rama, kula sampun gadah. Halo nuwun. Nggih, monggo. Amin iki kan. Lah dalan tenan aku ambane kok lapangan ini iki. Wis coba semen ta awakmu. Oh, dari petisi pol, ilang-ilang iso gawe ngilu. Iki geger wae ono apa to? Aja ngisi-ngisini aku wae kok. Wis meneng. Wis, aja ribut dhewe-dhewe. Apa bener kowe sing jenenge Warak Suramenggala? Nggih Kanjeng, wonten punapa panjenengan madosi kula wonten mriki? Amarga kowe iso ngalahke begal, kowe saiki tak angkat dadi patih ing kadipaten iki. Hormat kula Kanjeng. Menawi saderengipun pripun nek putrane jenengan Raden Subroto saged nyuwitani putri kula Suminten? Nek kuwi panjalukanmu bakal tak turuti. Anakku, kowe kudu gelem rabi karo yugane Suramenggala sing jenenge Suminten. Ngapunten Rama, kula mboten saged rabi kali Suminten amargi kula sampun. Ora iso, iki wis dadi keputusanku. Kowe bakal tetep rabi karo Suminten. Loh, Kanjeng, hadiahnya kula napa Kanjeng? Ganggu kowe wis tak siapke, tenang ae. Yo, matur nuwun Kanjeng Adipati. Cuma minta hadiah waktu itu. Oh, pas ngono yo. Loh, sekedap Kang Mas. Punapa Kang Mas sampun mantep badhe ndobaken Raden Subroto kalitan kalau alit? Ora apa-apa, Dik. Iki ganjarane kanggo Warak Suramenggala sing sampun basmi begal ing kadipaten iki. Wis ngene ae. Saiki kowe mbalika kek ana kabar nang Suminten, mek Suminten bakal rabi karo Subroto. Nggih Kanjeng. Menawi kados mekanten kula pamit rumiyin nggih Kanjeng. Nggih, monggo. Nak kene nak adem. Guru mangsa saya main mbahmu tapi iye. Wis ayo mulai. Mulai. Wah, ayo temen aku Bang. Pinten. Kenapa tadi kok melayu-melayu? Api. Kabar api? Ayo, nek awakmu urus napa pring, bakal suwenenge pol. Wonten kabar napa to Pak niki? Ngene lho, Dok. Sejatine kowe iki bakal tak jodohaken kali putrane Kanjeng Adipati sing jenenge Raden Subroto. Raden Subroto? Iya, Nduk. Kulo dijodohkan karo Raden Subroto. Iya, kowe gelem ora, Nduk? Lapa wonten? Gak gelem ta karo Raden Subroto. Nek gak gelem kene karo aku ae ya kan. Ih, rumangsane Warak Suramenggala mosok gelem duwe mantu kok kowe iki. Oh, jok ngawur. Aku iki gagah ke sing wedi 11-12 lah karo Raden Subroto. Ya kan? Ora blas. Piye, Nduk? Kowe gelem ora? Oke Pak, kula mohon mana kurabi Mas. Ya wis, no melu aku ngumumaken keluarga tentang perjodohan iki. Man kaliman putri mriki wae yo ngewangi nyapaken bawa rampamane Suminten. Nggih, makasih Pak. Hei, sampai ngerti ora Raden Subroto arep dijodohke? Hah? Raden Subroto arep dijodohke? Ibu-ibu ngomong apa toh kok sampai jerat-jerit? Iki lho Mbak, lare Mbak iki Raden Subroto niku arep dijodohke. Sing ngena Mbak, lan nyebar informasi emangnya kabeh dijodohke karo sapa toh? Iya, sing enak Mbak, amarga saweruku Raden Subroto sudah pasangan dhewe.
Iya Bu, temenan valid informasi ini tekan Warok Suromenggolo. Carane arep dijodohke karo Suminten anake. Apa? Suminten? Lolah, pantesan iku mau para warok teko ing omahe Adipati. Rupane arep dijodohke to. Halah, padahal aku dandan ayu-ayu. Ora bae sapa gak kayak Mas Boto. Iya, amarga Warok Suromenggolo berantas begal ing kabupaten iki. Cie sing ape rapi. Iya, mereka rapi lomba. Kowe nyapa teman? Kok menengahi? Apa pemban? Tuh, ambu-ambune kok enek sing patah hati. Tuh hati aku. Ten, Apa, Man? kowe iki ajane tresno to karo Raden Subroto. Ya jelas aku tresno loh Man kalau Mas Broto. Mas Broto ku ya alaman sing wis gagah, gede, dhuwur, tuatas sisan. Wedokan bisa gak kempur Mas Broto? Aku sono karo Mas Broto. Iya ten, kowe ancen pantes anjing karo wong sing derajate luwih dhuwur. Gak koyo aku. Hah? Apa Man? Gak apa-apa ten. Atimu rasane loro. Ya wong Suminten rapi Mas Broto. Oh, ngawras. Wis. Saiki Mbak, kowe tolak kuwi. Aku tak dan sing wayu cek Mas Broto sampai aku. Ya. Ya apa ya cempluk lek ngerti aku dijodohno. Aku gak pengen cempluk loro hati. Atine sapa sing loro, Kang Mas? Loh, cempluk. Gak apa-apa, Pluk. Oh, Mas, kula miring yen kadipaten iki saking aman teko begal. Lah terus, kapan panjenengan ngenalaken kula dening ramalan ibumu? Sepurane, Pluk, sejujure aku dijodohake karo Rama. Apa, Mas? Nggak mungkin. Sik teh rungokno. Aku ya gak gelem dijodohno, tapi iki gara-gara sayembara. Lah, terus aduh, aku kudu pingin Kang Mas. Kowe gelem to minggat karo aku? Minggat? Kowe tresno to karo aku? Kula tresno saking Kang Mas. Nanging kula Wis ayo, Dek. Persiapan wis rampung kabeh tadi. wis Kang Mas, wis rampung sedaya. Ya wis ngono ayo nang budal nang omahe Warok Suromenggolo. Nggih, kula tak nimbali broto rumiyin nggih. Kang Mas, broto mboten enten. Lah nang ndi? Kula nggih mboten semangat Kang Mas. Pripun yen broto minggat Kang Mas? Amargi mboten purun dijodohkan kalian Suminten. Wis Dik, aja mikir elek sih. Ananging Kang Mas sakniki Raden Subroto mboten enten ing mriki. Pripun yen Warok Suromenggolo kuciwa Kang Mas? Wis saiki nang omahe Warok Suromenggolo sik ae ngomong misale pernikahan iki dibatalke. Nggih Kang Mas. Ban, aku wis ayu apa gorong, Ban? Wis den ayu tenan koyo aku. Oh, ayo koyo awakmu. Tuh, mripatku. Wis aja padha padu ae arek loro kok tukaran ae. Man sih, Man. Aku wis ayu gorong, Man. Ya wis ayo kok. Omong ayo tapi kok perang ngerti apa sih, Man. Biasa no kan lagi. Ohom. Terus sebenernya piye? Ngene. Wah, malah wedi aku. Persis kayak butuh ijo. Wis cok padu wae. Monggo. Oke, monggo. Loh, Man, nanti lho kok Raden Subroto gak melu, Man. Nampunten Kanjeng saderenge pundi Raden Subroto kalih Kanjeng Adipati kok mboten tumut. Ngapunten Warok Suromenggolo. Pernikahan iki ora iso dilanjutake. Amarga napa, Bu? Amarga Subroto minggat. Minggat? Subroto minggat? Mboten saged, Bu, kula pun rapi karo Subroto, Bu. Mboten saged. Dan mindan dan piye iki? Dan ayo sadar. Kula mboten trima.
Kok iso Raden Subroto mlendani janjine iki piye? Ngapunten waro, kula nggih mboten ngerti lek dadian iki bakalan dadi koyo ngene. Tapi kula janji Suminten bakalan rabi kalau karo Subroto. Tak titeni janjimu. Nggih. Kula tak pamit rumiyin. Yo. Mas Broto. Mas Broto nanti Mas Broto. Mas Broto. Aku mau kehilangan Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Kalau iki calon bojomu, Mas. Dan Suminten iki aku Suminten sadar iki. Sugirno iki. Mas Broto ngani. Mas Broto kuwi Mas Broto. Kuwi Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto, gue nandi tuh Mas Broto. Suminten lunga metu omah, sinambi jerit-jerit kaya wong edan. Mas Broto, Mas Broto. Tapi rombak sih perbaik sama Mas Broto. Mas Broto. Suminten ta iki? Mas Broto. Siji jarane dijodohke Mas Broto. Mas Broto. Ngene. Mas Broto. Mas Broto. Mas, gak usah dipikir koyo kuwi. Ayo Aduh, kowe tekan dia itu dong, akhirnya ketemu. Mbak matur suwun nggih pun nemake putri kula. Oh niki wonten balan. Ana apa di wajahmu kok gelisah? Mas, perasaan kula kok mboten penak nggih. Wis aja dipikir. Lho nanging Mas, Toh, Broto. Wani-wani kowe yo janjimu karo Suminten. Aku ora iso rabi karo Suminten. Mergo tresnaku kanggo cepluk. Nanging romomu wis janji lek awakmu bakal dijodohake karo Suminten. Ora iso. Aku gak setuju karo perjodohan iki. Ora iso, janjiku yo janji, kudu ditepati. Wis, saiki ayo mel apa ae? Kowe itu sedikit belakang. Terus dong, nomor rantai kau jawab kowe kaya iki. Subroto, cara kelakuanmu. Suminten dari gimana? sekedap. Mas Broto, mboten tresno kalian Suminten. Tapi Mas Broto ku saya kalep kula. Tresno kuwi mboten bisa dipaksa. Pancet, awakmu sing jalari iki kabeh. Aja ngelebana cemplu nang kene. Cemplu gak ngerti apa-apa. Subroto. Ngapunten Rama, kula mboten saged rabi karo Suminten. Ora iso. Kowe bakal tetep rabi karo Suminten. Janji yo janji. Mboten saged Rama. Ya mboten napa-napa ya Mas Broto. Tapi kalian Suminten. Wis, ayo. Saiki kowe kudu rabi karo Suminten.